gara-gara secuwe omongan karo kandak Mangke foto lho Mas. Mangke. Sik Mas. Bob. Sapa? Kuwi sapa ta? Sing cilik urung menehi Mas. Wes tak cilik kon menehi. Barang Kuwi sing gede-gede kuwi. Lah nyapa kok sing cilik kok kon menehi lho ngawur e. Ora jatah to. Nyanyi. Wes kadung dikai Pak Gondol. Aja ngisi-ngisini aku. Mulai sampai kleru tak swodok ngono. Ayo. Asik. Masalah. Kowe ku lho nyanyi yo. Kowe dinteni suwi penemu. Yo karo gerak iki ben ora kademen. Padase kok ngene to, Pak? Mas. Ndak sih. Ndas lho Mas. Gampang iki.